Super Chef. Selamat malam Pak Gunawan Bravo. Audio Super Show. Terus tegas. Tekek. Masih gimana sing kurang jane? Napa niku? Lha lampune ra ketip-ketip e. Lah iyalah. Lampune ra ketip-ketip. Oh iya. Heeh. Seneng lek dikedipne terus modar engko malah bingung. Lah aku tiwas ngene-ngene lha tiba ra ketip-ketip gak cucu ngono kan. Ngono ciacu kene bingung goleki gendinge piye to. Jogetane angel kono. Lah iya. Propaganda tarcur. Lah kene lho nganti ra iso ngatur rambekan. Lah cukup peteram lho. Sing sabar. Tangan. Sabar maksudnya iki. Nggih, matur Mbah. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, matur Mbah nuwun. Iki wonten kalih Pak lagune setunggal petetan tapi nggih versi horeg. Lah Horeg. niki Lho saiki wis jamane. Lah nggih niku. ora Dul, tapi aja kabeh Dul. Lah engko horeg sampean usume mercon ngono. Iki lho gara-gara sak horegan keringet wis entek lho. Ki sakniki dijawakne riyen Mas kan ditampur. Nggih, Pun. Tapi niki panyuwunane Bapak Kades, Pak. Nggih pun lek ono. Pak Kades ya horeg. Lah nggih niku. Nek umpama napa horeg dicampur gamelan wis mboten saged nggih jane iki. Sinten yes anu kudu kreatif ya go amre iso dadi horeg piye ngono. Lah nggih niku wis jan. Ya wis pokoke ya diyok ngono. Lah nggih. Sinten sing badhe dipun aturi minggah niku? Monggo pun kula panjenengan. Oh pasrah nggih. Nggih. Lah diurut apa piye? Lah diurut iki dukune sapa? Soalnya kan keju kabeh. Mbak Tias pun, Mbak Tias. Mbak Tias sing kakek aturan. Cepat. Ayo semua itu, sing rame to. Cepat. Bodak maling ngomong. Yogoe ngenyek iki anggap sing metu leak ngono lho.
jan wong-wong iki. Kok anggap kok metune mau kon ngene lho. Pesindan. Lah iki jek iso metu ngene jek iso. Terus. Lah nemakmu metune. Oh pesindan iso disuppoti Rando. Ngapunten Mbak Rando. Mbak Lea. Mbak Lea. Mbak Rias. Nggih. Lagune pedetan nggih, Mbak. Horek. Pedetan tapi horek. Nggih. Kowe niki- nyaput dong ngono kuwi sampluk pisan genti sing tuwek ini. Lah. Nyaput wong kurang asing. Horek. Nggih. Mas. Oke, jancuk. Medun lek ngap. Mas, Apa? aku iki panitia Mas. Oh iya wis. Ngapunten Mbak Jancuk. Ngapun Mbak Jancuk. Duh, dah wis. Oke. Api om mas lucu sampean ini Alah, kalah karo mbahku. Mama kan udah. Udah. Mbak Tias, dalam lagune napa pedetan? Petetan versi horek. Horek. diorek ngoten Aduh. Aduh. sampean yang ngono kuwi Ayo. lha lek kesetrum piye apik iki ngono Eh, lek kesetrum piye ngono mikir dijalan ngene gak. Ora tak jare sing ngadeg mike apa kabeh iki loro-lorone dirimu. Mosok mik loro mok kabeh. Bersusun. citae nek kabel Mas ya Ayo jawane nututi. Belit benakne ben karuwet. Cuma kalah merek. mereknya apa Sing isor Joshua. Joshua. Oke Mas, horek Mas. Nggih, monggo Pak. Petetan versi horek. Panyuwunan panyunan saking Bapak Kades Pak Nurkholi. Nurkholik. Monggo Pak, horek bareng Pak, ngerti Pak, Bapak. Usune orang.
modern kowe iki. Jan ora sinkron belas Lah. ajae. Sok dicampur ndang. Kurang genep wis ajene ajae. Kemajuan modern. Iya. Terlalu kreatif. Mbak Tias. Dalam Mas. Terima kasih. Nggih, Matur sembah nuwun Mbak Tias, kanggo Nggih. sudah kembali. Kembali ke habitatnya masing-masing. Rumah samu bangsane kewan apa? Bahasane sing cilik-cilik niki. Nggih. Si gendut. Niki sementara dereng wonten pamundutan malih, Pak. Kula pundhut dhewe. Nggih. Ha nduk, api-api. Berdua ya. Ben nek kancane. Kowe nak bersatu to, Dul? Hah? Bersatu. Oh, bertiga. Support. Supat ya. Chandra pentul. Chandra apa? Ketang. Chandra. Dewi. Anakmu iki kowe kok. Mata ira. Lha iki kok camune menik. Lha iki bocahke digoreng sak lawuan iki. Mangsamu Ojo to. Aja to. Anu, Nggih. namine sinten, Nduk? Kula. Nggih. Kula. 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 Coba iso. Kowe iso kaya Cina keparat lho. Waduh, Cina kok keparat iki yen apa? Iki jelas iki. Makmu melak ora? Tumut. Bapakmu? Mboten. Wah, cocok iki. Lah napa? Lah maksud apa kowe cocok karo mae? Lah. Apa cocok karo mae? Kecocok. Namine Nduk. Nami kula Dinda. Siapa? Dinda. Mosok cawe itu jenenge Wagire. Ubengmu bos. Sanes lho. Dinda. Nah lho. Dinda. Nggih. Sekolah kelas Kula. Kula tasih SMP. SMP. Nggih. Gak masalah. SMP yang Lah. penting ini. Kowe iki nyaopo to iso nginang ngene kuwi. Sanes, kula pun kuliah. Oh, kuliah. Nggih. Lho. Kula niki kecil-kecil cabai rawit. Gak ya Cocok setanting kowe iki ya. Loh, mboten. Kula niki gene niku gen sakmenten niki lho. Ayah kula niku alit, ibu kula alit. Kowe tau roh ning Jaten kae nek walang lanange tau roh. Walang niki sing yang Walang apa? Jati, Walang Jati. Walang jati, nggih. Sing lanang pokoke dudu sing wedok. Nggih. Wis digoreng rene ndoke mletate banter mabur. Ya sakmene iki lho. Wis sakmene iki. Oh, ngoten. Nggih. Rumahnya mana? Kula Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Lumajangnya? Pasru Jambe. Oh, iya ya andinge Pasu. Anu Napa? Gambir. Gambir. Ya lore Pasru Suruh. Oh. Engar ngoten. Minang lho. Lah yang satunya namanya? Catherine. Lho kok wong sinden kok ketang iki piye ta? Hei. Ya, Ya lambemu aku sing gerak. Nah, ketang iki. Namanya siapa? Catherine. Genah lho, Komangkrin. Bacacing. Rumahnya mana, Dek? Mboten kula beto. Bekecot apa? Mbak Bekecot. Mbak Bekecot. Ara iki mesti kaya penyu. Lah nyapa? Dibelah wangel. Rumahnya mana? Alot kok ya alot. Grenden. Nggih. Oh iya. Dibelah ra kena dipethethek. Penyu. Ya rasa dibelah. Oh gak no. Enggak, wis gak dipethethek. Dia sekolah iki kuliah. Semester berapa, Nduk? Semester 8. Oh, berarti sudah di ambang pintu. Nggih, alhamdulillah. Kok iso gampang gitu? Nah, jerone, Dek. Maksudnya pintu umum. Pintu umum. Lah kelas kira Sampun kuliah. lulus SMK. Oh, wis lulus. Iya. Cilik-cilik ya. Wis cilik wis enak. Nggih no, Apa tapi kan masih Suarane kecil. iki Api-api suarane iki lho. Nggih. Nyanyi nggih. Nggih. Ora no blurone rene. Jenenge sinden ki ning kene kok nyanyi, Mas. Ya maksudnya kan karo joget ngono to. Ora. Lah piye? Ngemi anak mentok. Mbak, lagune napa? Tembang ya, mun lagu. Tembangnya napa? Sae niku. Ayo gua anak tuku mbako sing lho rembong lho. Apa to iki? Sor rembukan mbakku. Lagu. Mbang andel, nggih. Kembang telon.
Kenapa? Wis kembang sawur ya. Mayit tuh. Apa? Ah, Oh lestari. Ah, iya. Nyuwun jajal. Carane nyuwun piye ning Mas Panjang? Minta. Mas Lestari nggih. Ojo ngono. Nya napa? Kendang nesu. Mas ngapunten teng Mas Lestari. Lek sebelah dikene Mas Lestari. Coba. Karo saya. Nah, Coba. Carane jaluk Mas. Pak Kendang. Mas, tembang Lestari nggih. Kowe kaya lonte besi ini lho. Astagfirullah. Kula kan nurut jenengan. Mas Lestari. Ya napa kecupane? Pak, tembang Lestari nggih, Pak. Matamu. Loh, niki guru kula kok. Iya, Pak. Nggih. Guru kula niku. Ayo lo. duh. Apa? Arek iki lek masuk angin nentute gak iso gedhi. Lah sebabe Tipis. Masih tipis kula niki kan cantik ngono lho, Pak. Nak cantike percaya aku. Nggih. Cantike percaya aku pancen tak goleki ngene iki. Nggih. ya sing model benek tek ngene iki ya. Kowe iki nemen-nemene diadahi kotange kena. Kapur. Ngisi pun manut jenengan kula. Mangga, Lestari. Arek iso sandase obat Ojo, nyamuk. Lestari yo. Jogete ya kudu setel, kudu waduh ngono men apik kowe, men apik, men. Iki urung. Urung iki. Men apik. Wis ora sampean ritek wis ayo. Apa? Alam boh. Ayo.
matur sembah nuwun Mbak Dinda kali Mbak Catherine. Sami-sami. Jebul suarane Jaranan. apik tenan suarane. Apa? Jaluk jaranan. Lah niki gayeng tenan nek niki. Dambuh hati raro. Bengke kowe Engkang pasti ngopi ngalatus musang. Mesuci. Lah kula pundi? Kula mboten wonten bagiane. Jarano. Kula jaran. Du. Kenapa? Du. Nes Pak Kampung. Matur Mbah Nuwun nggih, Dik. Nggih. Matur Mbah Nuwun nggih, Dik. Matur sembah nuwun Mbak Catherine, Mbak Dinda, ngaturan lenggah kembali. Riyen tak takon penontone ae sing enak. Jaranane nggih napa mboten, Pak? Nggih. Cangkeme dalang nyambut ayo berapa? Kok kan mewakili penonton, Pak. Jaranane nggih napa mboten, Bu? Mboten nggih mboten napa-napa. Kuwi sing muni nggih golongane barang ra ketok lho. Padahal haram loh. Haram dasmu. Beh. Mak Jange. Nggih. Beh, Lah pripun? otote otot tuwek. Lah niki panyuwunan sange Pak Kamung lho Pak Wondol. Aku so Kalau niku gane ningali jenengan teng YouTube jan. Monggo Mas. pentil apa ta? So perebutan pentil. Kowe kok ngurus sinden Lah kono guneman. Kono duwe aku ora. Mas, buka culek Mas. Culek. Jaran. Oh, Nang tak gambui. lah gang gambu gebres mbok gambu. Gambu yo digemboki. Neneng nenong. Mangga ngapa? Lah iki pentilku ketok. Beh, La la la. Ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayo kasarasan re sampurnane ji lan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan putih tuhung kawetan nembao samya memuji olahraga rahayu. Bebarengan nindakake olahraga anggayo kasarasan ambre sampurnane jiwa lan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budidaya tawakal manembah samya memuji olahraga rahayu. Nyapa to? Prajurit! Kowe kabeh dinaning iki aja penak-penak. Kowe kudu gelar sapapan ana kene kamangka. Sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa? Kamangka.
ora ketang obor lintang colok rembulan paribasane kamangka yen mangkono paribasane apa wae alah kowe kudu sedya ing diri lumaksana magita gitu aja sampe kowe yen kowe maksana gitu aja sampe yen kowe saja kamu nggak ya eman awas Loh. Awas. So dipedhol hakiki kon dalange kok. Lah. Sob. Jos. Tot. Lo. Ya. Cedore Mas. Awas. Daranane kembali. Kowe tau tuman ana jaranan jejeg sindene tau tuman. Kowe tau tuman jaranan jejeg sinden tau tuman. Lah kowe tau nek jaranan mae. Lah kaya piye to? Hae. Lah iya hae cepet goleki mae. Jaranono mae. Tak. Hei. Opa. Oke. Hei. Hey. Kejar.
pentil gundal. Ngapa to dolung sindeni. Oh, Pak pentil gundal gandul. Sing penting senggakane lek pas wis to dol. Tapi gak penah. Coba tantan Mas kendang tok Mas yo. Ua. Pak pentul gondal gandul. Asu. Sing penting kena ngono lho. Hei. Oh. Ha. Hei. Oh. Hey. Oh. Tek. Aduh. Leren. Barongane genten aku. Loh, setannya mulai mlebu, Mas. Lah kok ngerti lek mlebu? Iki lho muntup-muntup lho. Setan muntup-muntup. Ayo pendile disemakke. Kaset anu kok apa? Iya ta ya. Ini cepat. Ora usah tol. Ayo cepat. Ora kudu nempat pentil iki. Cepat. Enggak dhewe. Mau jilat. Ya. Ya lah gandul. Lan kok. Pelpin. Pendile lek kaya sapi nyusoni. Ora usah dicepet to, Dol. Cepat. Apa? Iso pendile kaya penyune kenong. Ayo. Ya Allah bapak. Ora usah. Ayo. Mas. Lagi, ayo Mas.
Besok kaget gitu. Teratap lah aku. Ayo, Kowe wis kesen aku. trai jaranang kok. Langsung gede-gede kadang-kadang. Jaranang. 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 Ayo Mas. Ojo leh gangge Pak yo. Aku ya bah. Ojo leh suwet-suwet ayo. Suwet bubah jaranan. Piye? Mencatat, titik. Pak ojo leh suwet-suwet Pak. Pak Pak. Aku Assalamualaikum. Niatnya ning kene iki. Pak, piye. ojo leh gangge marang jenenge sun Pak yo. Aku dudu gandu Pak yo. Wis apa? Aku sing jogot swara gone gandu Pak yo. Jenengmu sapa? Mita. Jenenge Mita. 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 Assalamualaikum. Kene kene jaluk sahabat tunggu. Melondongane karo masyarakat. Ayo Pak. Karanduren.
Ojo ganggu gawe aja gendak sengkoro. Enggak, Pak. Enggak sengkoro, Pak. Ndak liyane, Pak. Pak, ojo les suwet-suwet tenan, Pak ya. Jaranan yo. Kandhanono, Pak ya. Oleh suwet pokoke nek duwite, Pak ya. Kowe iki jan ayo Bu, salah Bu ayo apa ya Bu? Jangkrik gak krasa ngrenjel to, Mas. Iki pas loro pas ndas rek. Assalamualaikum salam. Ojo ganggu gawe kowe iki setan. Pak. Pak Nur endi, Pak? Pak Nur Kolik. Coba Nur Kolik. Pak Nur Kolik endi, Pak? Kulik. Turu. Assalamualaikum. Jancuk. Tak jaluk sahabat tuh mau jangan diganggu gawe Pak kapsul. sing njaluk jalanan ki mau sapa, Pak? Pak Kampung. Pung. Kok penane nyeluk pung. Lalu ora tanggung jawab pipi. Assalamualaikum salam. Malah salam ae akeh ra salam. Permisi. Paket. Iya. Assalamualaikum salam. Mangan, Pak. Mangan. Kopior iki. Kalau mangan Pak. Olah. Balik gak rotak. Mangan. Mangan di. Mangan di. Iki. Gak susai. Mie. Loh, lek kuwi bareng. Wong ndasmu mie omile. Masamu. Assalamualaikum salam. Bismillah. Wis krasa ndas pangkok. Oh, bisa njaluk jaranan mau ngengkel. Kalau. Assalamualaikum salam. Kan tuku mbako sing kidul Lembong Pak Galor Lembong. Go ngalah gentak Ali ana ala lewo. Setane iki lho. Dayuh setane melente kaya ngene iki. Iki. Angel iki setane iki, jelas angel iki. Angel iki. Lho tenan to nek ngewenengen to. Kaya bocah jenenge Mbah Bindo iki. Sisi balik. Wah ya, tembus kene. Nah. Cengengesan, Pak. Mangan. Assalamualaikum salam. Mangan. Pak Ali tisu. Apa-apa wong gendeng kowe. Setan Pak Ali tisu ya. Kalau sego anget tok. Pakai jaluk mie kuwi ae. Bareng. Sik.
Aku mari umroh lho. Umroh ning Surungan iki. Umroh wis mosok biayane kurang aku. Assalamualaikum salam. Dadah oh jenenge setane Mbah Bejo. Assalamualaikum. Cabe. Metune setane cabe. Apa ya? Ingatku sampe ini apa ini? Setan Mas. Setan sapa? Kowe. Lah, kowe joget mau. Masa jogetan? Ning kene? Nggih, haram. Joget Mas. Aku joget lho. Joget. Yo isin aku. Yo apa ya? Nggih, Mas. Macange. Nggih. Aduh. Nggih, Mas Jan. Ah, nggih. Teko iki. Nek Setan, masa setan jupuk dhewe lah. Setan celintis. iki setane pengertian. Nggih. Macang. Nggih, Pak Gandu. Nggih, niki wancine. Ini disambung gara-gara. Nggih, niki pun wah jan pun jam Namung anu kula kalih Gandu enten salah lepute kula nyuwun pangapunten Bapak Kepala Desa. Sak Jemberi paling sakti wong iki. Napa? Sira iso murup belah. Nggih. Bapak Kepala Desa beserta stafnya terus terutama pada masyarakatnya saya apabila ada kesalahan saya minta maaf. Muga-muga sedaya tansah pinerengan barokah. Amin. Ayo adoh sekala done bilahi karek manggih karharjaning urip. Nggih, amin. Nggih, matur nuwun Pak Gandu, Pak Kentul pun. Pak Kentul. Pak Pentul pun menghibur warga masyarakat Karangduren dengan totalitas. Wih, jangan ngantos ngantek adus keringet tenan kok. Aku jane ngepen nduk karo Pak Gandu, Pak Kentul. Pak Kentul neh. Jenenge trek Pak Kentu iki. Nggih matur nuwun. Wah jan nggih keripik gedang, keripik telo sithik edang matur to. Nggih, matur nuwun Pak Pentul, Pak Gandu. Nggih, wis jan. Pak sapa desa? Pak Pentul. Nggih, wis jan matur nuwun. Wis jan. Nggih matur nuwun. Wah. Kepanggih malih wonten ing gara-gara. Ayo nduk. Heeh. Aku iki ora ngira iso panggih karo Pak Gandu, Pak Pentul iki ya Mak. Mosok. Aku iki kapane wong ndelok mung saka YouTube. Kuwi tak deloki aja ngono mambengi iki lho Nduk. Aku ndelok Pak Gandu, Pak Pentul ning YouTube karo Pak Kangko dalang idolaku mambengi. Aja mambengi mau awan iki aku ndelok Pak Gandu, Pak Pentul. Alah. Nggih, Pak Gandu, Pak Pentul. Nggih, matur nuwun Pak Gandu, Pak Pentul nggih. Mengke sukolipur golakan lagu-lagu meneh dilanjutke wonten gara-gara saiki wancine mbacutke lakon wis meh jam 2 Nduk. Ayo gentang dibacutke lakone Mak yo Nduk. Kuku sing dupa kang kumelun dengan tiasa ngabeki kawengku sagung jajahan sangat anggikipi sang resikane putra kang hanjuk saking wiyabdi miat langning kalanglang aglar wanda moncar kasulan pacare purnaning kekono
Lesat Trayoli Pinantang. Oh Hei, pokok nun. Hei. Segera kang bala tumingal atampo samya ngedali ora patit ing kodo Dayangkung manguncang nidi bendang sangat cimicil Latinya ngadali wus tokok nun wonten penimbangan kang adawuh sinuwun Prabu Kamswameji dhateng kula pun togok kula nyodong dawuh lan kowe milung dawuh bos niki wonten wigatos ingkang kados pundi kok kadose dleweran ingkang dados keringetipun wah dodo menika mengkap mingkup abang brana ingkang dados pasuryanipun kadose wong nesu menika wonten napa wah parap iki mau anggonku sowan ana setinggal Goro Ngamarta wah ora nyono ora ngira kok jebulane Goro Ngamarta kuwi mau wis ana ratu telune ning Ngamarta mau jebul ana ratu telune sing karep ndak kukut ana Nalendra Ngamarta uga ana Nalendra Ndrawati miwah Nalendra Mandura Parat andongku ngreka arep milih Jamus Kaimasada waduh parat malah ki mau aku tantang perang karo Raden Werkudara parat kok dianggep aku manusa jire getih wedi mati dianggep Werkudara kok lanang dewa sekti dhewe parat kok kula wonten tinimbalan kang adoh saiki coba pikiran kok kowe lek ngerti kasektenku kok kowe ngerti kasektenku sepira kadigdayanku umpama kok ya umpamanya aku perang yuda aku tanding yuda karo karo Werkudara iki mau sing mangsa apa kok nggih menika sampun cetha sampun jelas wong cara dedekipun menika paduka kalih Raden Werkudara menika berlipat-lipat menika timbang sampeyan menika dedekipun awake gedhe tenagane ugi gedhe ning biasane wong sing gedhe-gedhe kuwi anune cilik kowe iki aja aneh-aneh lung niku pun to sepiro banggane Werkudara perang yuda karo aku nggih
Werkudara menika satra pilih tanding sadurunging perang kok. Pun to. Werkudara menika anggadhahi pusaka kalih. Niku ingkang setunggal menika pusaka ingkang betan lair nggih. Menika wujudipun kuku naminipun kuku Pancanaka. Kuku Pancanaka menika landhepipun 7 penyukur. Pun. Landhepipun 7 penyukur. Menika menawi kuku menika ampun to ditujlepne nggih. Ampun kok ditujlepne. Kesenggol mawon pun moncrot sing dados getihipun. Getih mungsuhipun pun. Ampun ngantos sampean niku nggadahi perkara ing kalian Raden Werkudara niku. Sing angka kalih menika gaman naminipun wujudipun Godho. Iku kami soselene gak kena gak. Embo iki hawane ku kaya ngene lho. Naminipun Godho, jenenge Godho apa lho? Naminipun Godho rujak cingur. Godho rujak polo. Naminipun Godho rujak polo niku gedene menika mboten kliwat, pun mboten ngukur. Godho rujak polo niku pun mangan kurban sepirang-pirang. Mengsaipun Ndara Raden Werkudara menika kadung Raden Werkudara ngetokne godhone pun. Sinten kemawon mboten wantun lek menawi mengsah kalian Raden Werkudara lek ora manungsa sing peng-pengan niku. Pun to kasektene Godho rujak polo menika ngedap-ngedapi gilani. Menawi nggih buta ingkang disimping wonten pinggir piyambak nika drame buta ingkang disimping wonten pinggir piyambak menika wonten cacah 10 nggih. Menawi buta ingkang cacah 10 wonten pinggir menika menawi nek kapleng Godho rujak polo duel nika lebur tanpa dadi lebur dadi glepung saking dayane Godho rujak polo menika wawon. Menawi saged kula emutaken nggih sampun to Sin, monggo timbang sampean ngentengke patine sampean ora wurunga sampean niku bakal temet kaing pati. Melih-melih kok teng negari Ngamarta menika komplit wonten Nalendra Ndarawati, wonten Nalendra Mandura. Wah, niku bolone mesti sak pirang-pirang. Bolote sak pirang-pirang. Niku saestu bolone sak pirang-pirang. Aja kok negara Ngamarta, negara Ndarawati Mandura wis. Niku melih-melih Nalendra Mandura kadung ngamuk pun. Abang beranang sing dados pasuryane wah mungsuh kemawon badhe ngantem yo wangel saking ganase nggih ning parandene aku lagi geger kok ora marem rasane atiku yen aku urung tanding yudha karo Raden Werkudara sepira bangkaning Sadron Jodimati Barat. Kokun kula wonten dawuh. Lung kula wonten dawuh, Bos. Seksenana ditah iku, Go. Ayo. Para bangsa tanding yudha karo Werkudara sapa sing bak ngatang-ngatang dadi batang. Bangkane Raden Werkudara Parat wani ngonek-ngonekke Prabangsa sing ora-ora. Ayo yen pancen nyata prawira yen nyata lanang di dodo nyodoso
Duh. Lah iki. Ya iki kok manungsa sing ana ing negara Ngamarta ndemoni wae ditemani pun menawi saged kula emutaken monggo wangsul dhateng negara sampean piyambak sampean niku lek pun kepanggih kalian niku menika ibarate sampean niku sampun pinanggih kalian malaikat penjabut nyawa pun menika Nalendra Mandura dijuluk Prabu Baladewa. Pun menika sing kula critakaken kewau. Monggo kula aturi wangsul dhateng negari sampeyan piyambake. Ora iso. Anggepe apa? Heh. Kowe sing jenenge napa Mandura Prabu Baladewa ya. Pentelang blilik mripate mentel nyaku sajak nyawang kaya wong ora seneng. Ayo kowe arep elani karo Werkudara ya. Aryo yen pancen kowe lanang ayo tudono ndi sing dadi kadigdayanmu. Ora mung plungak-plungu kok kebo ngono kuwi. Cangkeme bangsat. Iblisan sukertane bawon pansa jajalan. Amlo sumpahmu petak ngajojo palat. Kaya tas lagi mentas meguru anyar wani dilatur siapa ngeremuk sikliken. Iya ibarate wong kakal gluduk kurang udan bangsat elek nyumbare karo Nata Mandura Baladewa. Iya kowe sing arep bekakak karo Nata Mandura Baladewa karepmu piye? Yen pancen kowe lanang nyata kowe satru digdaya Sakti Mandra ayo lakon tangyo golek gon jembar lakon kena tungkakan Nata Mandura Baladewa boh dadimu kuwi. Boh oh Pak tenan to. Nggih ngoten niku lek kakehan sumbar niku nggih ngoten niku. Wong kakehan bengak-bengok ning mboten wonten bukti nyatanipun. Duh sinuwun. Lung kira-kira Gustine dhewe iki sik urip apa wis mati lung? Mbok ya. Mbok ya didelok dipriksa. Sik urip apa wis mati ha? Lah iki mati ya. Iki ora obah lho kok urip. Iki aneh-aneh bae. Dipateni po aja karo Gustine dhewe kok sia-sia. Sinuwun monggo kula aturi wungu sinuwun. Kula aturi wungu. Kula aturi enget. Sinuwun mbok sing enget. Sinuwun kula nyuwun wedang anget. Sinuwun monggo kula aturi wungu kula aturi enget. Sampeyan niku Nalendra kondhangipun Nalendra ingkang sugih napa wonten to Nalendra kok turu ana ing tengeng dalan niku Nalendra wis jan gawe mekuta nggih Prabu kok turu ana ing tengah embong lho tangi tansah marpamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu iblis cengkiling Baladewa kok nggih pun dangu niku
niku mboten kakean omong langsung mak weng utawa mawon pun gletak mung suwe. Pun to, pun kertos to kadigdayane wong negara Ngamarta Ndarawati Mandura menika nalindra sing peng-pengan monggo wangsul kemawon. Ora iso. Bali bi. Ora cukup nganti semene uga. Prajurit. Prajurit wedok, prajurit. Aduh kari telu iki piye? Wah, parat yo. Anggepe apa? Para prajurit. Negara Ngamarta biyui batang sayuta. Dadi cara kana iki mek gur tok genjreng ngono. Awas, dade.
dudu mawur mangawur-urahan tengarane ngajurit kumaguru gongso Warpan ceriting turanggo esti Rakata ingkang jujur ayu sakit Waduh Watah barat urung suwe anggon kurmaku urung suwe anggon pacak baris iki laku kecegat karo juting munyuk nyaknyuk ketek taktek munyuk putih morake ngaku sapa yen bisa toto jalmo kaki aku sapa wi aja kate mati tanpa aran ayu morake ngaku sapa sing dadi aranmu waduh diwenehi pitakon urwangsa wis takon kenen ya tambuh lawan aku ngguri saka negara arga bentar pangkatku menggung aranku menggung Krida Mantaka sapa kowe tambuh marang aku Senggono ya Anoman sing dadi aranku Anoman ya ana wigati apa dene kuwi tumeka aning Goron Ngamarta kene kowe ngerti Buron Naronku ora ora ana wujude kidang menjangan kangkung liwar dudu wujuding satu kewan Narendra Ndorowati Ngamartuan Madura yen ketemu kene kon nyembah draman kelakon tak pekakak kerincung sikile bondo tangane leboke pakunjaran sembodo apa sing mbok karepke waton bisa nglangkai bangkene Anoman lho babuh arep apa wani karo aku abam kang ndak wedeni ayo